terutama kajian Bapak Wanto, Bapak Tuan Rumah. Ya. Hadirin kesinang, hadirin kesin. Sekabeheng para simpatisan Gusti Seki ajak kelayatan, ajar undang runding waktu mungkari sending, ya, sehingga bral budal tinggalkan tempat ini, sing-singkan laman baju sampean, mangkat. Mangga Kakang Barun. Semar. Surya Adipati, punggane sapa gawe lantar, aja takon dosa ki para simpatisan. Maju terus pentang mundur membelama ini kebenaran. Mau bilang ini kebenaran, tega pati lalai ini ngejima. Suarga kena ayu, suarga kena ayu. Bos wanda minakan esi kita bangi, bos gabat dewe. Sekerukir magapar waktu. Wela napisan kaya kaca. Bos Wanda, senajan lahir mungkin ira. Papa hajat, ibu hajat, sing ditembangi. Bos Wanda, anu bagera teyang. Bos Wanda, bos Wanda, minangkat sing ditembang. Sarang Bapak Wardita minang kane bandar dok lengwe. Kang priwen Kang, artine sampean sekabe iki aja meneng kelawan meneng lah, sebab isun iki bakal iki maju perang. Oh Kakang duweni dendam kesumat pasti, secandak secekle pedang tumbak cucukan digawai. Ayo Kakang mangkat ngalon-alon kaliwaton. Bos Wanda minangkan esing ditembangi, bos Wanda dewe ngengenge. Sekaru kiri gambar batu wilan pisan kaya kaca. Senajan lahirnya mungkir, neng batin anggera aku. Bapak Waradita, Bapak Waradita, Bapak Waradita minangkane bandar endok, minangka sing ditembangi. Awaradisa orang awarli minangka sing mirengake. Nalon, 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 asal kelakong. Bos Wanda minangkan anu bager, sarang ibu anu minangkan sing ditembangi. Mama hajat, Mama Wardi, sarang awarli kedingingi. Bos endong pangirang ring rarang kenu gane sing kare nyawang mandana pekang lakoni menyana kuning jawa gendong kaya wirang kaya lingesan ni pikiran. Bos Wanda sing ditembangi, rasa bingung sing ora nemuni tuntun. Derene girewate ning waktu kene. Bakal wis mengingat peristiwa sing wis terjadi. Sing menimpa ning pribadine isun.
kehilangan sang suami Kang Mas Raden Medo sing wis mundur ning alam dunya. Bapak Wanda minangkane bos PPRC IDW, Bapak Wanda anu bager tingangan. Kaya-kaya ning batin hadir ning kirwati masih kebayang sosok Kang Mas Raden Medo. Lawas urip bebarengan ngarungi rubah tera rubah tangga. Kenangan indah sing wis terukir, sampai kapan bakal tek inget. Senajan meragane perpisahan lawan dirimu. Ngaturakan matur kesuwun bos Wanda, minangkane bos PPRJ IDW. Ananging ning batin dirine kula masih tetep bebarengan Kang Mas. Kebahagiaan sing wis diarungi ning kita wong loro ora bakal sirna najan raga kepisah Kang Mas. Senajan apa sing terjadi, wong becik pasti ketitik wong alam mangan pasti kutur. Dirine kula beli bakal lali ning sampean Kang Mas. Bukti lan kenyataane senajan sampean wis lawas mundur sing alam dunya, kenangane sampean tetep baik bayangi ning dirine kula Kang Mas. Kumbang ireng ning langkah godhe sing kerinyawa bos Wanda minangkane bos PPRJ IDW. Ananging sampe kapan ning batine kula selalu takon Kang Mas, sapa sing bisa gawe perlaya ning sampean Kang Mas. Sampean dudu wong sembarangan, ning Tegal mau wis keceluk muluk. Bawasane Kang Mas Raden Medong wong sakti mandraguna. Sareng Bapak Hajat Bapak Waradi Awarli teh anie kudinging. Wong sing cukup ilmu kanuragane, kaya-kaya langka tandinge. Ananging sampean bisa nemoni ajal Kang Mas, sing gawe penasaran ning dirine Giriwati. Sapa manusane sing tega gawe sampean perlaya Kang Mas. Awara di minangkane sing ditembangi sareng Teteh Ani Restiani bos Wanda anu bager deui. Kaya-kaya tekad ning batine dirine isun durung sudi rasane ngati. Yen bae isun durung bisa ngaweruhi sapa sing gawe perlaya ning dirine Kang Mas Raden Medo. Sapa bae manusane utang patir bakal dibayar karo pati, utang nyawa dibayar karo nyawa. Petis manis belendrang pengening kaca enak bae ucapan. Sebab priwen bae kula garwane sampean Kang Mas. Garwa ngrupakaken sigarane nyawa, istri sigarane ati. Segala kesusahane siapa sing dialami ning sampean dan rasa kakening dirine kula Giriwati Kang Mas. Termasuk mengungkap sapa sejatine manusa
sing gawe perlayan ing sampean panas. Kodong niba sing ngepange kaya gagas, kaya gagas maning pikiran. Lamun beli kelawan cara-cara kang licik, kaya-kaya ora semudah kuen sampean bisa diperlayan, bisa dipalar patihnya kang mas. Keyakinan dirinya kula sedurunge kula ngawurui sapa sing wis gawe perlayan ing sampean kaya-kaya tetep sampe kapan bakal takulati ning dirine Giriwati kang mas. Bener ndok minangkan sing ditembangi Bapak Waradita dewe. Bos Wanda, Bos Wanda, minangkane Bos PBRZI dewek, anu bager nasa dunya, Bapak Wardi, Bapak Warli keding, Mama Tel Ani keding, serang Bos Endok. Wong sedurang ananging lamun dirine Giriwati tetep larut ning kesedihan tenang kelangan kelinganing sing dadi guru lagi. Beli mungkin sampai kapan baik kula bisa balasaken rasa sakit hati. Ya ampun. Lagi enak lendeng dewek bahay. Ana sing nyapa. Ya kaget ora ya. Nang apa sih lendeng-lendeng dewek bahay? Yang lendenge dewekan bayong laka bature sirana. Laki ya kulaku wis langka, wis mati. Abran kita madadi rangda garangda maesan sirana. Ya wis syukur. Ah syukur? Ya, siraku syukur enak baik. Ana sing ngarep-ngarep dikaku. Ana sing ngarep-ngarep? Iya. Siapa endane sing ngarep-ngarep kita ku? Ku pengecrek. Bagian kita mah ditinggal laki gak masih tetep kelingan baik kita mah yakin. Kelingan ing apane sih? Kelingan ing emane. Kelingan ing sayange. Daga bakawis ari masalah ganteng mah wong lanang gak pirang-pirang ora nang. Apa? Ya artine memang wong urip anak suka dukane. Bokat ning waktu kian dirine Giriwati lagi nemoni sing dukane. Nah. Aduh kok sing ngenes temenan yakin. Iya. Tahu sing sabar, Bu. Tapi lamun kitane larut ning kesedihan melang. Da bokatan wong waras bisa dadi gering. Wong gering. Ya bakal gering dalane loro. Siji. Bakal beli waras, siji maninge. Mati. Sama wati raja sampai kayang konon durung balas dendam soalnya kita ne. Iya aduh. Karena lakinya kita mati kuara weru sapa sing mate nane nang. Wis ga enak kemajer ga wis sedih sampean. Ya kuniku priwen carane supaya bisa semangat maning dirine Giriwati. Bene, supaya bisa ketemu bokat be ketemu akal priwen carane. Jarek kaje banyu bening kena iwake. Oh, mulane kita marepan sesenengan bae. Ya mene metu mung jaba iki. Ya mene wis metu kene. Ah. Sing metu apane dingin? Oh, metune ning jaba jane jeruk. Ya sira kuning emper kene. Bangor. Hitung-hitung kanggo ngormati Bapak tuan rumah sekeluarga Bapak Wardi, jarene mah bos telur asin kan aya. Nah. Bapak Wardi sareng Ibu Restiani uga kanggo nok penganten nok Kaironisa sareng Kang Tegar Yulianto keding semoga berbahagia.
rumah tanggane sakinah mawadah warohmah. Amin ya robbal alamin. Kanggo wong rawa gempol kulon kabeh bae. Khusus kanggo sing duwe hajat sekeluarga, bokat arep pada nanjak mangga ngelarisi ning peng ngelarisi kenalan karo perunggu kembar. Ngelarisi kaya wong dagangan bae. Ayo nang wong irenge dicandak. Khusus kanggo sedulur perunggu kembar sing nyaksiaken secara live streaming ning dinakian. Kanggo mak bundai sesa wong parean bulak sing lagi standby. Mas Raden Budi Prasetya wong parean bulak paren Brebes. Kanggo Kang Tohadi, Papai Nadia, Mamai Nadia saking Pegagan Cirebon. Kanggo wong kene khususe majikan Bapak Wardi sareng Ibu Restiani sekeluarga. Kanggo bos perunggu kembar Mimi Haji Wasiri sareng Mama Kas dia keting. Kangge pengantin Nok Hairunisa bareng Kang Yulianto. Awan teku wasangi bengine teku hidi teku wajah kakek jampi ajian semar putih tek kejok bumine tek sebut ane muka sing angone gelemalik nang atine. Kanggo sing duwe gambar bening obay studio. Seminggu ora tandas sampe sewulan tuntas ulang kali sampean nganti blik kok lumangan. Apa ketul jimate, apa saking badane, pegel wiridane, masih anggen minger bae. Mangga kanggo Ibu Hajat sekeluarga, Ibu Anis, Bapak Wardi, majikan lanang. Kanggo Mama Tegar, Mama Tegar. Anggi sinten Mama? Mama Eko. Mama Eko. Mama Eko. Mama Eko. Mama Eko. Wong ireng apa cimate dede tegan. Kula demen sampai ampun-ampunan. Mami Nekansa, Mami Nekansa, Mami Kansa, Mami Kansa. Nekali, sapa ayo? Kule nekali sampean. Malang kepok Mami Kansa, ngalik maning ning si badan. Sesambat beli kuat Mami Tegar, Mama Tegar anu sayang. Sun demen Mama Tegar, Mama Tegar sampai edan jajaran. Mama Eko seminggu ora tendas sampai sewulan tuntas. Mama Eko pulang akali sampean. Mami Kansa, Mami Kansa paling emang. Apa ketul jimate Mami Kansa, apa saking badane, begel wiridanane Mami Kansa, tapi anggen minger bae. Kacung Tegar sayang, Dede Tegar ayo, Dede Tegar. Mamai Tegar maning, Mamai Tegar. Mamai Tegar wong sing paling eman, Dede Tegar. Dede Tegar, Dede Tegar, Dede Tegar sayang.
Kami Eko, Mama Eko, Mama Eko. Kanggo Mama Eko, Mama Eko, Mama Eko. Mati mami kansa bos RCI, bos RCI saya mami kansa, mami kansa bos RCI ngakali kula ngakali mami kansa maling kepok balik maning ning sifat dan mami kansa boya mata gar sayang mama tegar dede tegar sun demen sampean mama tegar sampe edan jejaranan mami kansa sayang mami kansa lagi seminggu ora tendang sampai sebulan tuntas pulang akan lima kansa mami kansa paling sayang mama Eko paling emang mama Eko anu sayang begel arep-arepe masih anggen ninger bae mami kansa bos RJI bos RJI, bos RJI, bos RJI, bos RJI, bos RJI. Mami Kansa maning, ayo terus Mami Kansa. Mami Kansa, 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 terus Mami Kansa. Mama Eko. Cimete Mama Eko Mama Eko Bos RJI RJI saya Bos RJI Mami Kansa terus Ngakali Kule ngakali Mami Kansa Mahlan kepok balik maning ning si badan sesambat blikungwat pawardi ala jampi kana gemat ibu wani sundeman sampenya nganti edan jejaran ora tendas sampe sewulan tuntas kali sampean nganti blek kulumangan apa ketul jimate apa saking badane begel wiridane masih anggen mingerbae kaya-kaya sawise dihibur dirine kula ku rada kehibur kok dingin iya saking sing duwe hajat kelawan besan lanang Haji Agus Ibu Hajayanti njaluk lagune kala materi jenang ayo langsung mawon nggih kanggo sekeluarga besar Bapak Wardi sarang Ibu Wani, uga kangge keluarga besan Bapak Haji Agus bareng Ibu Hajayanti mangga dicomponi lagune kala materi Kakang. Masih khusus kanggo sing duwe rawat empol sedang tenemawon sing dinakien bareng perunggu kembar kanggo tamu undangan sing sampun hadir sing segala penjuru. Mangga katuran kanggo keluarga besan Bapak Haji Agus Ibu Hajayanti, Bapak Wardis, keluarga sarang Ibu Wani, pengantin Nokai Runisa, sarang Mas Julianto. Musik
bangga keluarga besan Bapak Haji Agus, Ibu Hajayanti di Katuran. Senajan masih demam, sun rela ngelepasake. Senajan batin lara, kula kudu nerima. Bangga keluarga besan dalan-dalan Bapak Wardi, Ibu Wanis, keluarga Singgah Haja. Kula sih mawas diri kala kenang ning poding duwene cuma cinta harta keluarga besar Bapak Haji Agus sareng Ibu Haji Yanti. Mangga Ibu. Masih Mama Tegar. Mama Tegar. Mama Tegar. Mama Tegar. Kanggo Mama Tegar. Mama Tegar. Mama Tegar. Mama Tegar terus. Mamai Tegar, Mamai Tegar, Mamai Tegar, Mamai Tegar, Mamai Tegar. Mangga Ibu Sinten. Cintane kula segede gunung, tapi akhirnya kandas di tepung. Siapa deh? Dede Aris. A'a Tegar, A'a Tegar, A'a Tegar baik, A'a Tegar, A'a Tegar, A'a Tegar, A'a Tegar. Bending enenge, A'a Tegar sayang. Sinajan demen, beli mungkin duweni A'a Tegar sayang. Kasih mawas diri A'a Tegar sayang, kala kenang ning bodi sinten Ibu. Buat Ajiwati. Duwene cuma cinta Mimik Ajiwati, haratama Mimik Aji ku anan. Ayo Mimik Aji mah ake ake duit ya Mimik. Mimik Ajiwati, Mimik Ajiwati, A'a Tegar, A'a Tegar, A'a Tegar, A'a Tegar penganten ya A'a Tegarku, A'a Tegar penganten, A'a Tegar, A'a Tegar keluarga besar A'a Tegar penganten lanang, A'a Tegar, A'a Tegar, A'a Tegar penganten lanang, A'a Tegar, Mimik Ajiwati. Mimik Ajiwati maning aja di ujung maning sekalian baby. Cinta kula segede gunung, tapi akhirnya A'a Tegar kandas di tepung. A'a Tegar, A'a Tegar penganten lanang, A'a Tegar keluarga besar penganten lanang. Mimik Ajiwati, A'a Tegar, A'a Tegar penganten. Mimik Ajiyanti ya Mi, Mimik Ajiyanti. Bandingan nane A'a Tegar, le
si mawas diri Aa Tegar Penganten masih kalah nang mimim Kaciwati. Duwene Aa Tegar cuma cinta mimim Kacianti hartama mimim Kaciana. Boke pengantin lanang, Mimi Kajianti. Senajan masih demen Mimi Kaji, rela lepas akan. Aa Tegar sing paling sayang, Aa Tegar. Aa Tegar jariku emang. Nih, Mimi Kaji dintok akan baik. Matur kesuwun kanggo keluarga besar pengantin lanang. Kok ya Mi gampang anak maning ya Mi? Masih ake wadon ya Mi? Lakone jalan dingin, lagu neng ku anak maning. Yen dipikir saya kepikir, dirasa saya kerasa. Senajana digawa sesenengan sing kayang apa, arining batin ibarate lagi ngerasakaken sakit hati keilangan wong sing paling didemeni disayangi, sing wis lawas urip bebarengannya tetep bae kelingan. Bakal wis kelingan kaya wong edan, ngomong dewek, nembang dewek, nangis dewek. Sampai kapan dirinya kula bakal emang kenenku? Duh, Gusti Kang Maha Suci, paringana dalan dirine isu. Kok dingin gak? Perasaan kita kan ngemper mau kadekan. Barang pun temuan wong bae sapa ya? Apa saking kita ne mata wis lamer tak kenang banyu mata kake nangis. Lala, aja maning wong sejen. Iya. Ponakan dewek lalen. Eh saritin wanira kini. Aih, paman. Eh paman. Ramawa, Rama. Rama. Bocah mangmung. Tulung anakku Rama. Singarane banyu mata nok. Beli mungkin bisa nyelesaikan masalah. Eh akeh tangga batur. Sing dadi rangda maesan. Beli kaya siram bacot bae. Langkane lanang gantine lanang. Beli lo kan ngerongok akan sinde nembang. Ya kah sarung hilang kah? Lamun sarung hilang, gage tuku maning. Yen wong lanang hilang, gage ngelati maning. Tulung tapi aja panjang. Apa sih mang? Apa hubungannya? Senggake rame pating sreak apa kopi nendongol? Iya. Apa kopi ini beli metu-metu nabu gak kor sikut gong nok kula Ramawa uwaki setreng ngrungu kabar tentang kematian laki Neira sehingga sira dadi rangda maesan wis tenang kotak jabaraken ayo ngaup dingin ing barongan kelingan bengen ka mangga Ramawa. Ajak lalen bos Wardine diceluk diundang. Bos Wardi mainang dengan tuan rumah dewek. Bos Wardi dewek singa paling emang.
mengjemrayu Kang Sastrone diundang lagi streaming. Wong arahan. Kang Sastro minangkane wong arahan dewek. Serang bos waradi minangkane bapak tuan rumah serang bos. Gaba bos PP dewek, bos PP bos Wanda. Bos Wanda minangkane bos PP RJI dewek. Singkeling banget disusut Banyumata nih nangisnya mandek nangisnya meneng dingin emana jenggeduni barang sing wis langka batikani ayah rugi nok sira gembleng sira denok sira ayu aja ngilangaken kodrate wong wadon cengeng diese kenang wong lanang nok mamaji Agus mimi hajayanti pesen dengeweng Rahmawan priwen bae sing wis mundur ning alam donya wong sing tek sayangi tek kasihi Rahmawa ananging sing gawe atine dirine kula kiriwati penasaran sapa sejatine manusa sing bisa gawe perlaya ning kakang Raden Medong Rahmawa suara di minang kene tuan ajak dewek bandaran dok bareng bos Wanda Pak Haji Agus Ibu Ajayanti suara gabisa denge wenge bener sing arane rumah tangga kunok satru kinasihan gampang tukarane gampang kelangan lagi urip masiraku sering piring gelas pada pecah pijer cemburuan karo laki nira kadang-kadang nuduh sing beli-beli kih bukti Dewi selangka sira kehilangan memikan sami nang kena singa paling emana serang mama newane keding bos Wanda anu bager nasa dunya lamun sira nalar tentang kematian laki nira anak kaitane karo padepokan maung no anak kaitan karo padepokan maung Rahmawa aja gawe penasaran indirine kula terang akan jelasaken yen sampean weru apa penyebabe Mas Raden Medong perlaya Rahmawa tolong jelasaken ing dirine kula Rama Mama Cosro minangkane wong arahan dewek duh Pak Haji Agus Ibu Hajayanti keding lakine iraniku arane Raden Medong kileres Rama malah bakun kuaran medong ku wis tek tempelaken ning tukang bonang kun singaran medong iku nempel ning wiwitan ning godhong apa bae gebetah lakine sira iki cathok rawok blipalar ayune blipalar detoke yen akeh pekayane nempel ikan seserang mama dewane keding bos Wanda bos PB dewek singarane laki neiran iki wong wanian biasa gendakan ndeke sapa bae hake dewek ndeke dewek wong sejen beli kudun duweni
Ari mono nih mah bener Ramawa. Plitek pungkiri ning dirine Giriwati. Tapi sing dadi permasalahan setelah Kang Mas Raden Medong wis langka ning dunya. Pertanyaannya siapa sing kuno Ramawa? Papa Hajat, Papa Wardi, keding sarang ete ani, sing ora mati. Wis bonggan kula mau urip rumah tangga karo Kang Mas Raden Medong rima. Bagen wong doyan demenan kula nrima. Bagen rabine pirang-pirang ya kula nrima karena kula wong demen Rama. Matine dudu kaitan karo wadon, dudu kaitan karo lungno. Dudu Rama wa. Tapi singarane Raden Medong iki polpil. Maksudnya? Barangnya wong sejen pengen, barangnya dewek aja. Bos Wanda sarang mamikan saya keding. Mamane bang, Bapak Wardi bandar enduk deweng. Golong-golong anak turun sing Mataram bedah karya. Singaran yang bedahiku membuka karya gawe seneng karo masyarakat penghuni ning Ciriu gawe kali, gawe bengawan kanggo kesuburan masyarakat tani ning Ciriu ning padepokan maung wis ciri kekawan janji ngadap kang digawa minggat lah. Bos Wanda, bos PPRJ